Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bro. Iki suasana anak sawah bro iki. Iki langgar bro. Tapi nek langgar ki ana sejarah ya bro. Sejarah sumur kembang iki sumur bro engko. Sumur kembang sumur Tiban bro iki. Tapi wis mari diapiki. Ora oleh apik-apik jarene bro. Mek ngene wae ngapikane lho iki. Peninggalane sumur Tiban kok gawenane sapa bolo? Jarene gawenane Joko Slining jarene. Terus no kene iki ana sembayangane. Ana langgare bolo. Oh aku yo gak ro sejarah kok bolo. Oleh gak wong kene. Iki sing ro sejarah kan. Iki cetek iki sumur iki. Jenenge sumur kembang bolo. Iki tandur-tanduran ini polo lho. Ya wis ngono polo ya.